saking desa Rembulor Mojokerto ingkang dipun pimpin dening Gubernur Utama mugi lestari kabudayan kita prinamri nusa lan bangsa. Jaranan Asril Wijaya ijel saking desa Lembulor Mojokerto ingkang dipun pimpin dening Gubernur Utama mugi lestari lan bangsa. Jaranan Asril Wijaya minjil saking desa Rembulor Mojokerto ingkang dipun pimpin dening Gubernur Utama mugi lestari kabudayan kita prinamring nusa Jaranan Asril Wijaya minjil saking desa Rembulor Mojokerto ingkang dipun pimpin dening Gubernur Utama mugi lestari kabudayan kita Sikro sikro nayangka angayai karya pakaryan ning praja gemrungkut sangkut cancut tali wanda manunggal setya dampyak
swaraning gemuruh semyo rambut ngarsa ngestu padha rawuh sang nyata sak juru-juru ngayahi karya Sikro nayangka ngayahi karya pakaryan ing praja gemrungkut sangkut cangcut tali wanda manunggal setya dampyak dina nasri swaraning gemuruh samyong rabut ngarsa ngestu padha rawuh sang nyata sak juru-juru ngayahi karya ngambara ing awang anglangot bebasan tanpa tapi para ngiteri jagat ngulandara ngambara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan sak temati gawa
Yuk. Tresnowi dipisahke wong tuwa ya wajar. Tresno dijodohke wong tuwa ya sabar ya nduk ya. Jeru ngono Mas. Aja nangis. Sing wis ya wis. Nangis neh. Ora usah dibaleni ya ya. Heeh. Jiki nek sing nangis dhewe. Lu nangis lah Mas. Ora. Oh, pakai semangat jare. Piye kin? Piye iki diterusno ta? Heeh. Oh AWP. AWP ngono jare. Jetpot jare. Oke, monggo. Kaya ngene lelakonku pengin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal lagi ning endi nggonku goleki mong abote kepengin ketemu nadyan ado tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu teko ninggalake aku kok yo yen pancene ora tresno ya kondo kondo sing prasaja ojo gawe kelati aku ora bakal modeli kaya ngene lakonku mampu dadake ketemu yen pancen dipisahake gawe gelo ati salawase kita goyang lagi Azril Wijaya Putra BJM Audio matur sembah nuwun Kok Nur Channel terima kasih ada Neng Ines ada Mas Edi matur sembah nuwun ning endi nggonku goleki mong abot
ati kepingin ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu rumitiko ninggalake aku kok yo sinendal atiku loh tumetes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja ojo gawe galati nanging ora bakal kondeli Hop, sik. Ambekan sik. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Peteng gak padang. Heeh. Orang ganteng orang disayang. Wah, sik. Lah ya ngono. Wis iku ayo. Wes, Wis iku. lanjut. Heeh, kok neh. Koyo ngene lelakonku piye